Per batang Rp300. Nek untuk tomat kalih cabai merah besar seperti ini Rp400 per batang. Nah, ini cabai apa iki? Niki cabai ori, Pak, setan, Pak. Ori 212. Setan jadi tandur. Oke guys, karena bibit kangkungnya ternyata nggak tumbuh, terpaksa mau kita cari ya, cari bibit. Kita mau beli eceran di toko Sukatani. Assalamualaikum, Pak. Sugeng enjing. Warahmatullahi wabarakatuh. Saged anu, Pak, apa? Pados bibit eceran. Saged, Pak. Golek kangkung, Pak. Nggih, saged, Pak. Nah. Mbah napa, Mbah? Semongko, Pak. Wah. Iki, guys. Semongko. Semongko inul kaliyan semongko belereng. Iki berarti geden no ditandur. Hah? Sakmene kangge pirang kedok? Hektar ini 1/8 hektar. 1/8 hektar. Cuma siro dulu. Iki ragate terus piro sakmene kok? Sekitar 5 juta. Oh, 5 juta. Nak bibite murah, ragate sing kathah. Ya. Nek cara panen harganya larang, hasilnya pun seimbang. Seimbang. Kalau semua minta murah, padahal bibitnya saja baru sekian aja. Berapa? 120 ribu. 100 Hanya 120. 120 ribu. Engko nak panen dadi 5 juta. Aku iki duwe bibit kawak ya, Pak. Dedek man tak sebar gak tukul ya. Apa kangkung? Jika terbuka, insya Allah tidak tumbuh walaupun Tak tawa. tutup jane. Oh iya. Tutupnya kan masih ngobos, Pak. Harus tutup fresh. Oh gitu ya. Kedap udara. Harus kedap udara penyimpanan niku. Berapa, Pak? 5.000 apa 10.000? Iya, piro 10 ribu sepiro? Ini satu. Wong saiki tak anu ya 10 ribu kan. 5.000, Pak. 5 ribu nong. Loh, jane nek ning kutha nggih, nek sing ngangge Tak kek nang lahan lah Ah, Hidroponik. Hidroponik. Polybag niku lho, Pak, niku ya. Niku saged, Pak. Nah. Iki bibit-bibit niku anu, Iya. enten sing diecer juga sing pun tumbuh ngeten iki. Ada. Nah. Oh iya. Letak. Saya srengenge mboten napa-napa, lah nek panas ati niku. Nah. Boleh iya guys iki lho. Iki full. Iki ada brambang, lombok nggih. Kan bagus, Pak. Heeh. Ini saya juga baru pakai brambang ini. Lho, wah. Berpanen brambang, Mbah. Hah? Nggih. Brambang dhewe iki. Nggih. Berapa sekarang harga? Turun jadinya. Enggak, masih bagus kok. Masih bagus. Yang paling kecil eceran di pasar itu masih 30. Oh. Dari saya masih 25, masih bagus. Brambang asal per kilonya masih 20 ribu. Isek untung. Isek break even point. Untung lah. Masih untuk Adol brambang piye? Syarat perawatannya bisa normal. Gak kena anu ya, Pak ya, gak kena virus apa bakteri. Rata-rata untuk penanganan ulat dan Nek ulat. jamur. Pak anu Patno kami tua kae ping 4 sing berhasil untung ping 1 sing sitoke break even point sitoke rugi. Pak Wo. Ini juga tidak rugi, hanya saja mati kan mati karena banjir bencana itu kan lain. Ah iya. Kayak nek istilahnya wong Dari siji hama- ditukul dari jadi hama dan penyakit aman. Tapi aman. kalau banjir itu kan dari yang maha Allah. Faktor alam. Heeh. Kula tak mersani niki angsal nggih. Oke. Kita masuk ke grand house-nya Sukatani. Iki suwe. Wah, kaya panen ya. Iki lombok. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seger waras. Nah, kali ini Pak D jalan-jalan di toko Sukatani guys, mau cari bibit. Karena kemarin bibitnya kangkung tidak tumbuh, Mau cari situ dan lihat-lihat ini. Nah. Ini ada bibit terong, bibit cabai. Nah, kates gak usah. Ini iki panan ya dong ya. Adik cilik-cilik bawangnya. Oh, mosok ah. Ah, ini sama ownernya. Kalih Pak sinten niki? Pak Yoyong Supriyono. Pak Yoyo Supriyono, owner Sukatani. Lah. Nah. Pak Yoyon. Yoyong. Oh, Yoyon. Yoyong. Iki anu Pak, apa? Menyediakan segala macam bibit Segala macam bibit hortikultura, Pak. Hortikultura Dari tomat, cabai, terong, dan pepaya. Dan pepaya. Iki ini pepaya nih. Pepaya, nggih. Tomat ini. Pepayanya apa iki? Anu, California. California. Ini tomat. Nggih, tomat ya. Oh, ini tomat. Cabai. Ini cabe. Cabai. Iki cabe Lombok anu Pak, apa? Cabai setan, Pak. Cabe setan. 212. Ya, ini Kita jadi iso beli ngecer ya Pak. Bisa, Pak. Partai kecil gak apa-apa ya. Bisa. Nah, ini Pak D mau ngisi anu guys. Engko ditandur ning polybag kae. Nggih, Pak. Ini juga menyediakan anu nggih, bibit benih nggih. Bibit benih, nggih. Nah, Benih, obat, obat, pupuk. Pupuk. Tapi pupuk anu ya, pupuk sing kecil itu ya, nak sing urea anu ya. Non subsidi, Pak. Non subsidi. Loh, itu berambangnya Brambang, nggih. Panen apa juga bibit? Bibit, Pak, iku, Pak. Loh. Bibit, Pak. 15 kilo. 15 kilo. Ini berabang anu Pak, untuk bibit. Nggih, Pak. Heeh, buat Jadi bibit. caranya terus ini Nanti dikeringke, terus kemudian digantang selama 2-3 bulan baru bisa dibuat bibit, Pak. Ini pilihan ya Pak berarti. Nggih. Oh, ini lelene ndi kok? Lelene masih kosong, Pak. Nggih. Ya. Lombok ini berapa, Pak? Niki per batang 300 rupiah. Nek untuk tomat kalih cabai merah besar seperti ini 400 rupiah per batang. Nggih, mboten napa-napa saged. Nggih. Monggo. Ngoten mawon. Diratane Pak. Nggih, Niki saged. apa polybag ning omah. Oh, nggih, saged. Berarti niki pinten 10 10 nggih? Nah, ini adalah anu kita ya. Terong, Pak, niku, Pak. Kalih jenengan review pakai mic. Engko tak edit Pak. Nggih, Pak. Monggo. Nah, ini cabe apa iki? Niki cabai ori, Pak. Setan, Pak. Ori 212. Setan suci tandur. Ori. Sampun niki kalih napa melih pundi? Terus setoke Tomate nggih. Tomat. Tomate gangsal nggih. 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 Tomat buah. Nggih, tomat buah, Pak. Tomat buah. Mereknya Servo, Pak. Mak yang di rumah masih pengen biasanya ini kan pengen anu Tanam-nanam. Nanam-nanam sebentar kok Nggih. Karena apa? Buat kesibukan. Buat kesibukan khususnya untuk menambah Menambah. persiapan ketahanan Nggih, pangan. Ketahanan pangan. Apa-apa larang. Siap. Jadi wis duwe open-open dhewe. Cabai keriting nggih gangsal iki. Nggih. Terongnya pinten gangsal? Nah, nggih. Gambas mboten enten. Gambasnya Bibit kan bibitnya pes-pesan, Bu. Pare. Oh, nggih. Nek gambas niku rodok radi awis. 38.000. Isine namung 75. Mboten enten. Nggih. Nggih. Ning gone Pak Lurah anu ae lho. Sing kalau jagung Nggih. duwe Nggih. duwe kebun. Nggih. Sampun iki nggih. Nggih. Oke, guys. Sampai berjumpa Pak kembali. Yoyon, Nggih. terima kasih, habis berapa Nggih, ini? Pak. Nah, Niku berarti 4.000, 7.000, Pak. Kabeh. Rp7.000. Nggih. Guys, nak butuh apa? Nak butuh bibit-bibit benih ataupun sing ngene iki istilahnya durian, nggih. Nggih, Pak. Silakan kunjungi Greenhouse Pak Yoyon. Sukatani. Sukatani Jalan Cepu. Nggih. Tanduk Di Batu. desone iki Desane Gedang Becici, Pak. Gedang Cici. Oke, matur suwun. Nggih. Iki contoh Nggih, Pak, niki cabe kaliber usia 60 hari, Pak. 60 hari. 60 HST. Pun mulai bunga nggih. Padahal polybag Teng polybag nggih, ukuran 30. Tinggine iki sampai meter. Ini, guys, jalan raya Cepu. Monggo. KM3. KM3. Nah, dari Pasar Wulung. Oke, tetap semangat. Nggih. Open-open, tandur-tandur untuk menjaga ketahanan pangan ke depan. Nak krisis ben tetep aman dapure. Ora usah tuku golek lombok. Tetap semangat. Ikuti terus di Gear Official. Salam santun, seger waras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikan.